Mbak Yesi, Mbak Santi dahar. Karo pidhangetaken panglipur para kadang sinoman ngayahi jejiban. Gubuk asmara katur. Solo solo solo. Warna abang tondo isih sayang senengi gubuk asmara biyen kae tak kok antuk tresno cewit-cewit tadi senggol-senggolan aku kikit mau mirsani kalau ibu ya mong tamu sing jilbabe kuning ketoke menang-menang jebule karo nyanyi bu paring asma bu sinten ye bu Vivi Vivi mas bu mbok bilih kerso nyanyi oh kalih mbak ini iki mboten napa-napa nggih mangke nyanyi nggih alah wis dinteni yo nak is kok penyanyi ini tambah siji. Lah nggih. Ini kok bintang tamu. Lah nggih, Bu Eke malah sinden lho, Mas. Lah iya. Saking pundi niki? Ah, Bu Wiwi selotin atah ya. Kok arek ngaturke suka pari suka panglipur. Yo. Yang goyong hajat Bapak Utu Wimin. Yuk bajetke wong ayu. Cepetan sajroning ati. Saya merati aku kowe dadi karo marco mere ning hotel asmara di Kanada LNG audio Bukain
Tarmuji. Nah, jan. Yuk, bajut ke wong ayu. Cepet. Yo.